ngarepku iki dalane wis rada menurune rada tajam ya Bolo. Dadi sampean-sampean lek pengen lewat kene iki ya rada ati-ati, fokus karo dalane. Nah, dalane sing ngene iki, ora usah terpesona karo pemandangane. Pancen pemandangane iki ya apik, tapi lek sampean ora fokus karo dalane, wah ya iso bahaya. Nah, iki dalane ya medhun kok apa kuwi hotel Argo Wilis apa ya kemang ya. Wah, aku lek kleru ya sampean seneni ya Bolo. Wis pokoke engko aku mlaku medhun ngono ae. Nah, kae ngarepe kok enek bangunan londo, kuwi mbiyen kafe. Berjaya pada masanya, mbiyen tau rame ya. Aku mbiyen tau nggak rono. Nah, tapi mbuh ya saiki sik rame apa ora. Dasar kapan-kapan tak mampir rono. Dadi iki arahku medhun, kuwi engko teko sadurunge Polsek Sendang engko aku tak arah nganan ngono ya. Jajal iki barang yo ngono, dalane ya rada apa menurune tajam ya, dadi sampean kudu ati-ati kok lewat kene iki. Sing ngene iki ya toh rada tajam, tapi karo pemandangannya ya karo luar biasa. Terus iki engko aku tak mengarah ke Desa Geger. Pokoke engko dodol aku tak mau unggah Desa Geger sing paling dhuwur dhewe engko kaya apa suasanane kono. Adem apa panas ngono ya. Kira-kira ya adem iki.